Minal khamsa minal khamsi yang artinya aja digondeli karo Mas Rohadi. Majan. beres sih ya Beres kok iki. Nang mriki Pak Rohadi monggo klaturi jumeneng. rame kuwi dia champion antara Liverpool lawan Barcelona kemarin. Nggih. Luar biasa iki. Pak Rohadi iki pirang-pirang dina iki suarane utuh. Nyatane ya ora duwe bojo. Enggak Pak Rohadi, lakon aja digondeli. Pripun kok dalu niki kok sajae jenengan ora semangat ki napa, Pak? Wonten sing gandul niki rasane. Sing gandul sinten, Pak? Wonten mawon lah rahasia. Ya lakon aja digondeli kaya napa. Nah, pun garap sesarengan kanca-kanca. Buka saking keyboard. Yo.
Alhamdulillah matur nuwun wis diaturake aja digondeli. Jogete piye Mas Gareng? Enak. Heeh. Suarane yo penak ya. Jogete piye? Nggih, sembah nuwun Pak Rohadi wis diaturake. Heeh. Wis sing pare dhek ora tuwa karo kancane dosian kabeh iki. Heeh. Pancen anu Mas Gareng, sing arane ya ning nggone seni iki arang-arang banget sing lara. Nggih. Rata-rata ya awetno, mergo ya gojekan saben bengi ya Mas. Wes jajal nang bayangno kasih gebang mul tiba jare tak duwe tancah. Heeh. Iku ora alhamdulillah wong sak batang wis geger lho. Heeh. Ora dotele kabeh kok. Wis kuwatir lho. Pireng. Lah nek dokter pijet kok. Heeh. Membayangkan ketika wong tiba saka wit tibane dalam kondisi duduk. Kowe pulang kene kuwi Heeh. nek ora pengrawat. Heeh. Buat berarti kurang-kurang 10 tahun digong, jadi ketika tiba digong itu suatu aman. Harga sehat tau? Ya sehat ada yang Gatot Mas Gareng. Sinden nempel dalang ini. Oke. Kitir sumbilir kaya ngapa diaturake. Ya. Oh, ini jalurane Mas Mus operator. Oh iya, kitir sumbilir diaturake. Kita semuanya sedang dini Mas. Ya, ya ngapa? Jan. Sinden cilik menik-menik sing perawan ya. Apa kok tau sunten rambut? Sinten rambut maksudnya piye? Kelopo nek tiba suarane piye Mas? Kelopo nek tipe grup. Grup. Heeh. Nadane apa, Pak? Mangkal tabrakan suarane Duer. rambut tiba suarane piye? Nadane apa Lho yo ora enek suarane to. Ono suarane. Piye, Reng? Ini wis lawas tapi ora tau kober. Apa sih? Rauban. Dini ki tekok nadane apa? tekok nadane apa, Mas? Mas Dewi, nanti apa Mas? Pasti. Ora wani ngerti Mas Dewi niki. Ya terakhir yo buka saking balongan kanca-kanca pun garap yo. Ya yo.
diaturake. Kira-kira ki nek isih sekolah ki pendak bengi melu wayangan ki duwite ki arep ngopo? Duitmu ki arep ngopo? Tabung. Heeh. Ditabung. Aja dijalan suka tabung. Lah bedane apa to, Dak? Ora bedane, Mas. Bedane piye, Dak? Yang bener itu ditabung bukan dijalangi. Lah nek dijalangi. Jenengan ate krungu kan? Heeh. Bagi tabung, Krungu. bagi jalan tau krungu. Ya. Matur nuwun wis diaturake. Manten anyar Mas Gareng. Wah, jan iki suwe banget iki ora ketemu ora krungu suarane kaya apa coba. Tri ora. Tri kumandoran ya. Tri Lestari. Oh, lestari tri ora. Cang gunung iki biasane suarane malah banter-banter rek. Suarane banter suwe petek kolbar. Oh iya. Sikile mata kali kaya apa? Masalahe dalane manjat ku dadi napasi kuat. Heeh, napasi kuat. Lha Terus suarane motor banter. ora mlaku. Oh, gunung wis modern kok kaya kolbar. Padha ngomong apa? Ya. Iki sebenarnya Mbak Tri Lestari. Tesih sehat nggih? Alhamdulillah. Asik. Alhamdulillah. Niki sing nonton tasih rame nggih. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih. Lek-lekan iki Lalaan. Oh nggih. Pokoke dijogo kesehatane lho. Diwet-wet suarane iki sik dawa iki. mantan anyar boleh kowe bojone dibius ora apa-apa. Melaske yo. Melaske masa kebius. Ora apa-apa sebulan. Sebulan. Nggih. Arep ngaturake lagu apa? Niko, langgam kangen. Oh, langgam kangen. Ya, kangen karo sapa tak jake? Karo bojone. Wis ya. Wis bojo. Itu bojo. Iya, Pak. Terus Bocah lempeng. apa nih? Ya lempeng bener. Iya bener kan? Apa nih? Langgam kangen kaya ngapa nggih? Dipun aturaken. Nah, buka saking kiput Mas, Mas bawa. Neno neno nanane.
Ya wis diaturake Mas Gareng. Alhamdulillah rada-rada bindeng-bindeng sithik ora apa-apa. Mergo ya cuaca malam Mas Gareng. Tertutup pancaroba nggih Mas. Kadang-kadang hujan, kadang-kadang panas ngoten niku Mas. Panas hujan arek. Gantos Mas, sindhe sing pojok dalan dhewe kene kaya ngapa? Iki Dini tanjake. Iki mau lagu campursari ya wis, sing duet ya wis. Saiki milih dangdut apa lagu sing kepenak? Apa? Ya. Apa ya? Apa ya? Gula ada tangan sebelah atas rumahku ya. Karang cinta, karang cinta, karang cinta. Lagu apa gelandangan? Karang Apa cinta. apa? Karang cinta siapa ora? Apa ya? Utawi napa nyuwun pandangan kalih para pamirsa bilih kersane lagon dangdut monggo. Nama J, aku ini apa nggih Bapak Ibu? Oh, tarik. Coba ya kan, mau coba apa? Justru maka dari itu. Apa? Itu ya. Hah? Sinarengan. Berarti harus apa? Oh, cuma gini kono Iya. Ngurus iki lho para pamirsa. Lagunya apa, Dok? Kecewa. Kecewa. Aja kecewa. Diaturake yang apa? Monggo ra, tunggu. Wait. Bapak Ibu.
Matur sembah nuwun diaturake lagon tarling Mas Gareng. Sampun paring enjing Mas Gareng. Lampanipun ugi panjang sanget Mas Gareng. Mbok bilih wonten kitha tutuling basa miwah murang Subasita nggih kula sowan wonten Bukur khususan dhumateng warga agung wonten ing Bukur nyuwun pangapunten nggih Mas. Nyuwun pangapunten ingkang tampa. Awit ing nami panggung wayang menika namung gimik mawon Mas Gareng. Menawa panggung sandiwara bakulipun untuk menghibur dhumateng warga masyarakat nggih Mas Gareng. Ndongaken yang pungasan Mas Gareng kados pundi? Nggih. Oh, wis. Ayo Semandoro, Semandoro. Kanjeng langit lakwa katon dergin cangking alis isai mawe gandrung sabarang kabul wukir moyak bayi bergegek hamel saduliko Bapa Bendara kula den Radi kagiat raos sing manah kula dene Wenten nimbali sawanipun ingkang abdi kula pun Semar Den. Yuya Kakang Semar Brodronoyo. Wektu dina iki Janaka aku ngimpi ora kepenak Kakang. Jroning pasupenanku Pimono negara Ngastina keblabak ing banjir bandang sarah wondo Kakang. Mula kang saka kuwi senadyan to sing ngarani impen Pimono pancen kembange wong turu. Nanging sing ngarani impen Pimono bisa kadorodase ya Kakang. Mula karep ben ora wasuk melarasane ngatiku dina iki. Coba kaya ngopo aku bakal sumusul menyang negara Ngastina sabab pikiran to. Ora ana tindak tanduk bakal ngebayani. Monggo lebiraken, Den.
Pandita kang karyawan sepindho kumbang ngajabing tawang susah angin ngendi nggone palipasan tepung gelang kekalangan nggonku golek ana ngendi papan durunge Bambang wis anggeni wektu dina samengko tak opyak kok ora coba kaya ngomong karo bocah bagus mangune kae ngerti papan durunge wis anggeni kaya apa mangungkung kanduhan rimang dereno tanpa kahanin iya jagat dewa Bathara jagat Mangestu Kara iki ana sipating pendhita kang agelah ana satengahing dalan ora komengko kisanak yen to sipating pendhita Maragage Walukuwa sapa sing dadi peparat kurang endi ing puri asramamu Pemban ya Raden yen to Raden kowe takon marang aku aranku Begawan Manik Malinten saka Pertapan Glagah Wangi balik takon kowe sapa ana satriya bagus sing ora jamak mburi saka Kasaten Madukara kang Raden Janaka ayo apa wigatine dening ngandhik sing dadi lakuku aku tak takon karo kowe ngerti beburonku apa ora ana bidang menjangan kang liwat ana papan ngene beburonku dudu sipating satawana Satria Ndrasila geni Bambang wis anggene kang pranyata dadi mungsuh bebuyutan mula kang sapa iku yen to ngerti papan ndara Bambang wis anggene aja ngalang-alangi sing dadi lakuku kelakon tak tibal watu timur dadi reca manah mripat loro ora ndelok cetha lamun tur pendhita kowe pendhita kang ngawur ngangugawal apa ora ngerti iki sejatine sapa iki Raden Janaka aku Raden Janaka aku bapake wis anggeni kowe padha karo nyumbari anak lanang ayo iki wong tuane ora trima ayo tuwa padha tuwa tiwas beneran Raden yen pancen kaya mangkono kowe belani marang anak apa adam lakon mati bareng aku pala Gumendhong komelungkung ngasake marang Kaprawira Raden Janaka balang watu timbur kakung dadi reca banget
reti wis sambat wong atuamu adat. Janaka wis dadi reca bisa obah lan bisa musik. Bendaraku dirukti ya tuh. Iya tak. Netraning uga repo sabdaning kukiloring ringkang negara sageter iki ya yo jaket jiwa bator yo jaket pangecukono wis pira-pira dina iki aku krasa ora penak. Dek awal aku ora kolu mangan nek bengi ora lali nggonku turu. Lapor turu kok gur klisikan. Pisan-pisan disa turu lah kok malah ngipi sing ora kepenak. Nalika malepa guru kasih aku ngipi ponak aku si Gatut Kaca kecil jroning bayu. Wong sing karane padha percaya iku impen kuwi Caspito kahanan opo sing bakal ceku. Oh, nggih, bocah bagus Gatut. Tak pepuji ngono kan saking pangeran, muga-muga kowe panggih ngono ya, Lik.